Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Bersama saya Gus Arif Channel. Delok kanca-kanca tanda sing awan iki lagi ada job di daerah Pronojiwo Lumajang. Teman-teman tanda barusan datang ini Cak Rawi, aduh Cak Wari. Ya iki sing jenenge Cak Wari ngin sungsange ya iki. Sopo sing dicari jogok no kopi sing ayu dhewe lho. Ono wong ayu rokokan. Kayak lak kayak sundel melian. Bisa. Hati-hati anu dubur sese alise. Di paseno kok golek intek alise jengat sese api. On process. Nah. Sebelum after before nanti after ya. Ah iya. Ah. Ini mama oleh anu elok. Paling enak Mas. Urip wong bujangan. Terus. Ngalor ngidul Mas. Ah. Ora ono sing larang. Oh, aku keri-keri ini ngalih patokane. Ya iki Pak RT, ya kita omongno ya iki Pak RT lah. Iki pokoke. Ya pokoke wis iki. Sayang ayu dhewe tapi meteng ngangguran ping pati. Wis. Iki sing asli reok. Ngedong. Ngedong. Lha lah dhuwure ya gondol ta marono. Gondol. Lah saiki lah sik gondol marone ya ayu ta. Walah. Di Tandak Surabaya lur. Tapi saiki wis ngalih nang gene kerajaan Singosari. Mas Agus ini oleh hati ya, mau nyoting ya si gudul di syuting gitu loh. Malah ini, malah si gudul ini yang menghasilkan. Halo, selamat siang. Pak Kamidi sehat. Wah, Pak Jupri Kawi sehat ye. Wah, bola Bali, Bali bola. Aku mang terus medan. Tukang ini saya peteng. Terus, iyo. Terus nama main GS loro, nama main telure. Iyo. Telung kilo tau kaya dina ngomai kono. Iya bro. Iya. Halo Cak Katon. Halo. Sehat. Ya. Alhamdulillah kuru-kuru sehat. Seperti sehat. Budal karo sapa bang? Melo. Oh. Kowe mesti lekane sing gondelan. Ya Allah, aku roh karepe. Mosok wis rada tuwa iki dadi ngintil lan ngati. Yo, tuwa iku saiki malah bahaya. Tapi gak aku jujur. Yo percaya. Yo, heeh. Nek ora wis kadang-kadang. Iya, yo. Yo.
dagelane ono sing bontot, wedi lek bali esuk personelenge gak ono sing nyekel. Ora wong aku dhewe. Bagian nyekel perseneleng. Ini Nyonya Katon dan Nyonya Kamari. Bu Katon dan Bu Kamari. Halo, halo semuanya. Ya. Loh. Ada apa saya? Ya, Mun. Ya, ada apa? Apa-apa ada? Ya, apa-apa ada, semoga kamu selamat. Ah. Saya doakan kamu selamat ya. Alhamdulillah. Amin. Lagi gunting-gunting ukir-ukiran. Tapi Lis, bibirmu kemana Lis? Kok lesu? Kawanan mang mas. Kagak mau micin ah? Loh, kawanan aku disini ini mas bisu-bisu ini mas kalau kawanan mas. Oh no, gak bisa dipancal lah ya. Iya, jadi ini bisa mau kata di kolis. Menjengkelkan lo. Tapi cantik. Eh? Tapi cantik kok. Oh iya. Patkir. Oh iya. Patkir. Patkir nggak sumbokong. Patkir. Cari orang. Tuh. Karena ini orang ngadu sih. Bolot, bolotnya di lengannya itu. Adus ya. Nah itu bolotnya di lengannya itu. Bolotnya ada lagi. Ya ini channelnya Pak Katon, Mak Mun. Iki, iki channelnya Pak Katon. Itu ibu Ariatun. Oh Ariatun. Nah ini, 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 ini. Harimau Siluman.
aja. Iya, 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 iya
ya thank you.